Setiap siswa pertama badhe melaporkan situasi kawontenan tindak royo sedo kayu ingkang taksih ramai dipunriki wonten kakang truk ingkang lajeng tangkang wonten tindak royo sedo kayu. Truk menika saged merugaken kecelakaan. Ajawi menika kondisi wonten tindak ugi kathah. Tikungan tajam nyo. Ugi biasanya wonten pengendara ingkang melanggar lajeng lintas. Kados mangsa arus mila saking menika kita sedaya bedak bodoh penggalih kala pengendara. Semanten matur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.